untuk gak kobong maksud kobong nganu Yo mumpung gak anu, anu to nyetrem to Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kecik besok aku mesti strik nek ngerembakne. Ndak usah dingeni. Soale pengen ketutuh. Untun to. Yo ku wad mun koyo anu lho mong. Mbang. Ngroti lho. Heh. Hmm. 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 Tata-tata bos kuk Itu telang gimana? Hmm? Telang toh Ini telur toh Ini tulung agung Ini yeah. tulung agung Tulung agung ke Tulung agung ke diri, kemudian Tulung agung ke pengen teluk weh?

kan bengi ya, maghrib ya. penuh jam 6 kan Ndolopo, M M M itu setengah tapi kan gue nyatuh udah apa ya ini masak apa ya aku sih bisa kan, nih ini sambal korek lombok hijau terus jadi ini masak sambal korek lombok hijau lagi kita lagi tangan kira tahu nih ya. Oh, sambal korek lampu hijau. Oke. Okay. Udah. jangan jangan ya, Dek? Murah ya? Si Esok, Dek. Saya mau tanya harapan saya ini loh. Kena lampu nih, padang. Sambal korek lampu hijau. Ini dada rendok, mungkin agak temeja. Tapi, tahu sangat matang. Ini bunyi, ini saya, Dek.

Nah, kita kena kopi, kera-kera rin. Hah? Kita kena kopi. Kita kena kopi, kera-kera rin. Enggak, pak, pak. Saya, lho, mainin dia. lho. Lainin mu nang sor kuplok. Pasang sel. Oh. Bakalan tinggal neh. Ada ini. Tinggal ke jain, tinggal ngapo. Tinggal di bulan Iya. Asi. Udah apa ya.

Ngopi. Udah bingitur, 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 bingitur. Aku ngopi. Ade bengi terus bengi neh. mulai ngopi jam jam. Wi, aku mbok kirim foto kok enggak apa iku ning jobo punjul. mulai jam 10. Eh 100-100 mulai HP. Maksudte campur. Ano materi segi Ya rembukan Rembuk di sosok biye Sosok biye uh. Terus Yus kabeh di bas Ya uh. Inti ini kerju Woy bini Perasaanmu di jamah nopi Seneng kalau luar biasa uh. Uh. Yeah. Ya seneng Jadi ya seneng Ya iya Omten iku nang piku tu ngene Pak Dik tu ngene Pak Dik no satepanggaan. Kan? Yo. Kanggo motivasi, kanggo gue... oh, ya? Semangat weh. Gua semangat weh. semangat Karmas Nobi. Iku tu ngene Pak Dik, tu ngene Pak Dik. banyak cerita. Banyak uh, pelajaran kowe. Hmm. Ya ono sing aku ngerti, maleh ngerti, maleh iso, maleh ora iso. Mas yo, iso. Mas aku iso. iso. Terus nek pertama kali kan yuk, mesti hmm. yeah, yeah. piye hmm. okay. ya. Jeneng lan pisanan. Pisalane harap dikmaklumi, Bos. Enggak njowo-popo, enggak dikenal wong, maleh dikenal wong. Pokoke yo wis mbuh aku balas budi iki biar ngerti. Tapi pesanku ya wingi lho, mase ning ndi wae tetep rendah hati, aja sombong. Unggah-ungguh ning sapa wae mase tau taku sombong, sombong kur paling ngomong kur guyon ngono kae to. Nek enak sembungan, maksud e eh, pomane ndi diceluk wong iki lho ya pangat Aku tenah model kemblinte ngono kuwi omongan kembian kan adane ngono. Maksud e iki lho mase ning dalan potak disapa wong. Pak Kulo. Ngono ya disapa, disalam ngono lho maksudku kejo yeah. sombong. apa kek apa kek, apa kek kek menungso apa kek apa kek, apa aku keluar aku, aku miring miring ini tipe jauh kok bisa ya, <laughs> hmm. ya silah pokoknya, neng diwaya panggol si ji tetap rendah hati gak usah urepi karo batu karo kancone, gak usah ure diwi iya parah, kenapa tak madep kok mikir apa kek <laughs> penangu kosong

kemulihan malam. Diurung. Jadi semoga masuk bet cepet diangkat penyakitnya. Mm -hmm. semoga-moga sembuh kaya sadurunge. Yo, maksud berarti iso ngene Jadi semoga masuk bet cepet sembuh. Heeh. Mm. Amin, amin ya rabbal alamin. Loro gak apa-apa, tapi nge dilok-dilok, nge nolok. Hmm. Memang, ya, jelas-jelas, nge nolok. Emang, karena yang uh mau -huh. nusol, mau kudu ngalami sehat, loro, ngerges. Uh -huh. Susah, seneng, yus gawane. Yus mugung-mugung, nge nolok, ya yes. like, Allah, nang marek, no masuk bed. Ya. Jadi, go. karena kemandu, siap -siap. aku kemandu, aku nang siap-siap, aku nang atus. Ya, jadi aku kan, aku nang bengis, aku tapi kok, Aku bar ngisak ka langsung ndruwuke swag to. Bengi jam pira lha aku. Ngono ki adem ki bae dhewe lho Mas. Aku, aku takon numpangi bantake. Ngono dewe. dhewe. Awakku ki langsung tertep-tertenke -ter -ter dhewe apa diman. Wis pijet deknane sing bebas, kayak demam ngono. Apa apa ke pas anone mbok kakne ki pas karo aku gak kemulan bumbu. Kipas lampu kan makan terus ya. Oh? Kek rasane adem Malah mbok no. anu. Kok peneh. Ten, pol genah, hmm. genah. <laughs> Napa langsung juput Kan gak patah panas ya. Gak. Hmm. Ha. Ketok. Tap lo. Napa nek kudu ngopi? Maksud e sakithik, lengkap. jadi kaya rasa-rasane jero, nanggem ki. rasa getar, rasa umar, rasa anu guys. Setelah Aku, tak iki netral. Udah oh, ngatus kok malah? Atus itu ngombe saya karo ulat-ulat utangnya. -ulat Jadi uang uang ini nih. Kan? Karena iki sama dong jati, dong jubar to. Eh, dong jubar neng anu ngar pangur dur. Alhamdulillah harus gak sempat memak -ma mas penggantung ini. Iki anu belum jual sesuatu Iki Enggak jemah lagi. Iki gak udan, udannya sasi rolas. iso aku ki ngono iya soko koyo BMKG iya wis maksude ya yes, sontok-sontok lah sontok sing wis tau-tau maksude nang roh dhewe kok jemah legi Kine, naik, jemah legi udan kue, rendeng tapi jemah lagi gak udan ciri bulan 12 12 jemah lagi no jemah legi ya iya yeah. Mm -hmm. ancaan. Selamatkan. Ancaan. Selamatkan. Selamatkan. Ya pinggah. Heeh, tirakat. Selamatan yo anggar bid. Selamatan. Ya muga-muga hmm. ya, selamata. <coughs> ya selamat sak kabehane. Pokoke muga-muga selamet. Dalam mulih ning ndi wae panggonene slamet kabeh wis. selamat tak selamatan ki intine yo ben slamet. Ya. Njeluk donga. Ya wis. Ya. Pasti ron mega. Biasane aku nek ngene iki bar magrib. Nek hmm. kaya jenang, jenang senggoro. Soale teloron jembah legi. iku kudu ditironi nggae jenang senggala. Nah, yeah. nah, jadi anggeh ditinggal ngobrol <laughs> harus ya, gini, gini. Sengen, terus harus telikone leweleh iki lho. Nah, ngene iki. Mane jane tak cilik napol. Mbok cilik napal terus. Ya kan, dik kene kopi. Oh iya, wis tak antisipasi cilik pol. Cilik pol. Mm -mm.

kobong mas <gulau> terima kasih banyak yang sudah menonton videoku pokoknya salam sehat salam asoi dan terus video-video uh, selanjutnya kena, Wassalamualaikum ngene warahmatullahi, warahmatullahi wabarakatuh <tuh>